Monggo masih kesini. Sakit cinta, sakit rindu, yen bengi ora bisa oturu, yen awan rato yen ora amarga tansah kelingan. Betul kowe betul kan.
satu lagi nanti goyangnya. Wah. Ayo bos. Betul kowe betul kanda bocah ayu tak tunggu-tunggu ora liya ya mung sliramu rino wengi dadi ipetku wani sumpah apa jalukmu cah ayu jago ya. Berarti kise mau nyawer lagi mas. Oh gitu ya. Aturan matur sembah nuwun, terima kasih. Sebenarnya ini dari